Jika aturan nonton gelak kok jadi mateng para tamu undangan ingkang rawuh dalamé Bapak Sugimin sekeluarga ya Nduk ya. Nduk anakku teka di Elin. Kenapa tadi Nduk? Oh kuliah. Berarti tunggal ini rembangnya ku ya Nduk ya kuliah ya Nduk. Iki ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kojok jumateng para tamu undangan ingkang rawuh ya Nduk ya. Ing dalu menika teng daleme Bapak Sugimin sekeluarga ya Nduk. Iki matur sembah nuwun juga kagem para tamu undangan ingkang rawuh teng daleme Bapak Sugimin. Iki aja lali ndedonga kagem Bapak Sugimin sekeluarga ugi temantene ya Nduk ya. Muga-muga dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan ya Nak ya. Tak lupa juga ndedonga kagem Bapak Sugimin sekeluarga muga-muga sabubareng nimbali keplak musika budaya iki tansah paringan seger kewarasan, diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezekine lan barokah nyambut gawe. Muga-muga Nduk rezekine Bapak Sugimin iki ora kutah ning saya tambah ya Nak ya. Pokoke dongane muga-muga Bapak Sugimin sansaya kaya raya. Walah ana terus kaya. Saiki manglah ya budal sewengi leh Nduk. Oh ditenono kowe. Ketoprak malam. Ya gak apa-apa. Aku sesuk ya izin ya Nduk ya. Lah kok emak iki kenapa? Aku wis digajul enak lho iki lho. Rumah samu iki lho ya. Juga aja lali Nduk. Matur sembah nuwun kagem para tamu undangan ingkang rawuh sing delok awake dhewe ya Nduk ya. Mirsani awake dhewe sak rombongan ketoprak musika budaya ya aja lali ndedonga kagem para tamu undangan ugi ya Nduk ya. Muga-muga sing delok, sing nonton
juga di live streamingnya dari AJM Pro. Tak dongake rezekine sansaya brah. Rezekine juga lancar ya Nok ya. Oke. Sambil menyingkat waktu Mbak sudah ya. Oke langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya. Bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Iki rembukan apa? Kok gumun aku ha? Kok geger dhewe iki lho. Kok bantring ini. Kok gumun aku. Oke ya sayangku diputar kembali bareng artis-artis dari musik budaya sing mau awan durung nyanyi. Langsung tak tampilno ya Nduk ya. Ayo langsung tak putar kembali bareng artis-artisnya dari musik budaya. Jalan artis suara. Iyalah. Yuk mangga Mas Aan apa lagi? Satu temannya Morosari, kreasi dari musik budaya. Wonten ilatan tanpa balo. Konjung Jumatan. Para tamu undangan ingkang rawuh dalem Bapak Sukumen keluarga. Panas mongso ketiga, wawang sing tak rasa. Tiwas aku teko mbok tinggal lunga kekaning atimu ninggalake aku kebangetan awakmu. Goyang kembali pada musik budaya bareng sing tak rasake tanpa balon janji mlaku aku mbok tinggal mlayu nipo tangi aku moya awakmu tulung mas entenono aku mas
dari Musika Budaya sampun diaturi wonten ilatan bebalung. Nyampur sari kreasi dari Musika Budaya sampun katuran ya Nok ya. Oke. Yuk belum ada atensi masuk atau pamundutan ya Nduk ya. Mbak pilih ke mas-mas yang di depan juga ibu-ibu Mbak Bude badhe request lagu atau dono semanten bisa ya Nduk ya. Oke, langsung tak kon munggah pokoknya nek pengen nyanyi Nduk. Oke ya, kalian masih bareng Musika Budaya yang kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya yang punya Tira Cantika, yuk monggo. Ya, ayo Dek Tira, ya. kita aturan apa Nduk? Kamelia terbaru ya. Kamelia terbaru. Yes. Wah luar biasa. Yes. Iya ya.
Tira Cantika sampun katuran nggih. Luar biasa tenan ya Nduk ya. Oke, ya kali ini sebenarnya musika budaya kembali bareng artis-artis dari musika budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Oke, ki adem ayem ya Nduk ya. Enak ngene iki jane lho ya. Ki sing ora sing ndur jagung ta Nduk. Masya Allah, lagi kok nganu gurem terus piye Nduk? Ora. Lewat iku ya kuwi nek dianu gula. Pripun kagem Bapak niki pripun? Apa Nduk? Sunane napa niki? Katresnan sejati ana apa Nduk? 10.000 njaluk katresnan sejati karo baterai cinta. Ya berarti baterai cinta tok Nduk. Iya, lah ya mulane iku. Halo sing mriku napa niki sunane? Apa Mas? Oh aku ki budek tenan Nduk. Takkan pisah. Duet. Saiki. Lah ya bener aku ta Nduk, tak takoki sisan to ya ora. Oke, pemuritan ada baterai cinta dulu. Terus ada pemuritan dari sebelah sana. Takkan pisah. Oke, nanti dikasih. Ya kali ini masih bareng mustika budaya yang kembali bareng artis-artis dari mustika budaya yang punya baterai cinta bareng artis dari mustika budaya bareng anakku ya. Ada Santifani monggo sayang. Oke, yuk sayangku. Santifani, satu tembang ada baterai cinta, langsung diatur. Buat Mas mau duet, monggo lo, ndak apa-apa, ayo monggo. Beredar sang bumi mengitari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Bagaikan gelombang yang datang merintang, takkan merubah haluan cita-cita. Beredar sang bumi mengitari matahari.
Oke, satu tembang pemberutan nonton Batara Cinta bareng Mas sampun diaturi nggih. Mungkin pemberutan ada takkan bisa sing piye, Nduk? Ora pedot. Oh, lagu kawak neh iku ya, Nduk. Berarti iya iku, Nduk. Takkan bisa ya none iku tok. Apa ini Mas Bro? Pupusnya nelongso, oke ditunggu setelah takkan bisa. Oke siap. Takkan ada yang pisahkan kita. Itu ya, leres ge. Oke, ready Mas? Ijiana pernah wonge, sejaluk mau. Ijono re, jarine rano. Yuk Dak Vivi. Sing di jeluk apa? Lola mau gak lanang piye? Oke, nanti dikasih. Mbok pilih bisa ya nanti ya. Nek sing lanang tenan mbok iso mbok aku gak ngerti, Nduk. Nek Puspitanolo ready. Oke. Hah? Mas Agil ngantene. Oh, yang minta ngantene. Kok ketok hae ku mang sing mbok delok iku mang apa? Yuk yang punya takkan bisa. Oke, ini spesial buat Mas Agil ya. Lagi zaman kawak iki lho. Tapi sekarang tren ya, Nduk ya. Oke. Tentang apa yang tengah
Satu tumbang ada tangan bisa sampun katuran ya nok ya. Oke, matur sembah nuwun. Oke, pamurutan dari tadi ya yang punya Puspita Nala, oke. Piye lho? Oke, pamundutanipun wonten Puspita Nala tadi ya. Lanang tenan ndak ada ini ya. Oke, terus ada bimbang, terus yang punya yang depan mau pamurutannya ada Pupus Nelongso juga ada. Ini mas minta yang mana mas? Minta sing rondo, sing perawan, apa sing bojone wong? Lah kok ngono lho nak, kok komplit men iki lho? Kok iso? Sepaket ya, oke. Gimana mas? Kak lu kok kabeh iki geruduk ora ngono nduk. Masnya njaluke iki kabeh. Ngono nek digeruduk tenan apa ngatasi, Mas? Lho, iku malah. Wah, berarti nek ngono kuwi ora tanggung jawab, nduk. Lah yo, koyo buronan ae kok melayu iki lho ya. Oke ya, langsung putar kembali. Yang punya proposal langsung ada Siska Wahyu monggo sayang. Yang punya jandane Mustika Budaya. Masuk. Rondone, oke, wah sempurna nengah ini. Sing rondo sapa lho, Mbak? Sing rondo sapa? Iku lho di Siska Wahyu, sing jenenge Siska Wahyu iki lho. Siska Wahyu iku sing ndi? Mbah, menawa bocah iki ndak amnesia tapi lho, Nduk. Lah apa? Ngono. Suratku ilang marai. Surat apa? Surat rondo lah. Loh, lah kok ilang ki mau gadekno paling. Tak golekno utangan. Golekno. Oke ya semoga satu tumpang wonten. Pupus sing nangso aku dhewe ya blang iki. Ya monggo. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mendengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda, kaya lumut ing pinggir segara.
ada pupusan langsung sampun katuran matur sembah nuwun. Oke. Ayo kali ini masih bareng musika budaya. Oke, siap. Berarti Kak Sito bimbang, Sidone Dawai Asmara mau nyanyi sendiri. Oke, baik. Tadi sebelumnya pamurutan dari yang sana ada Puspitonolo yang punya Diana Ardani, monggo sayangku. Ya Yan. Satu tembang pamurutan wonten Puspitonolo nggih. Ini nyampur sari kreasi dari musika budaya bareng Dian Ardani juga didukung kalian AJM Production yang sudah live streaming di malam hari ini. Wis pokoknya gambarnya ya jernih, tiada tertanding ya Nduk ya. Luar biasa juga Mas Aji, sukses selalu juga nggih. Juga didukung kalian biasa audio. Nah, suarane nek rabias ora pas. Iya. Yo ancen gak pas. Iya ya, mangga langsung diputer yang punya Puspito Nolo bareng Dian Ardani. Oke, nanti kasih. Ya, permintaannya cincin putih ya. Duduk.
aturan. Oke, terima kasih. Oke, di Dewi Alfri, pamrutan ada cincin putih ya. Nyanyi sendiri nih ya. Oh, nyanyi dewe gimana lah, Dep? Lah sapa kon nyanyi sapa? Ah? Sapa? Boe. Ya nek iso aku kok. Iya, mangga yang punya cincin putih mau menikah pamrutan dari adikku nggih. Adikku wedok yang dari Patalan punya. Ada Dewi Alfri. Tapi sayangnya kok banget temen iku lho ora gelem nyanyi dhewe. Tak kei nyanyi tak kei kok kemanaan barang kena apa merongos lambemu. Ndak bar tintup tawon mang ya nduk. Oh nggih, mangke diaturi nggih Pak De nggih. Setelah dawuh asmara nanti nggih. Mangke diaturi. Lah ya. Jalan dek nyeleneh dhewe lho.
Mas Aan PHP bisa? Ready? Oke, iya Dep, tapi kesel nyanyi loh. Ana, Mardiana, PHP, gak iso. Oke. Bakul es ku delok mengarep iki lho, Nduk. Bakul es, bakul sosis, bakul mie wis dirombong kabeh. Mindok-ndoke loro sisa, Nduk. Sosis kuwi. Ini salah apa kabro? Ojek gua. Teman makan ngalah Dek Aan, teman makan teman ae Dek. Teman makan teman. Bersolawatan. Solawatan kok nek barbaran utak jak solawatan wis ora usah kuwatir. Ojek ora ganggu. Ojinge gak kanggo lah, penting solawatane. Ora usum. Didukung oleh Esmoni Mbok Marse.
Doe teman iku enak, Mbak. Enak ya Pol. Timbangane gone dhewe. Aku tahu kau berkandang dengannya. Ku tak mau lagi terus berteman denganmu. Sungguh engkau terlalu dan tak tahu malu. Merebut pacarku meski kau teman baikku. Teman makanya teman untuk ketahuan. Gak punya pikiran, teman jadi selingkuhan. Teman makanya teman, gak punya aturan, gak punya perasaan. Punya teman kok dimakan. Makan teman, gak punya aturan, gak punya pikiran, benar-benar keterlaluan. Gak teman, gak punya pikiran, gak punya perasaan, benar-benar keterlaluan. Satu tembang ada teman makan teman bareng Devi Alvri sampun ngaturan nggih. Oke, terima kasih Dek Devi. Ini pemain pambutan ada Dewa Asmara, terus ada tadi satunya apa Nduk Mang Nduk? Mangu ya. Ini 2 lagu dikasih monggo. Karo ngrani momongane dhewe ya Nduk. Ini terima kasih buat Dek Devi Alvri ya. Semoga rezeki tambah lancar selalu, berkah barokah, semakin kaya. Ya yang punya Dawai Asmara bareng artis-artis dari musika budaya yang punya Arliana monggo sayangku. Ayo Li, ayo Li. Ini yang punya Dawai Asmara masih di sini, Dok. Katanya tadi mau duet toh. Wes ilang. Tenan. Mang Mas Mang jalukane apa? Mau nyawer tok Mang. Oke. Ya monggo Dewi Asmara tetap diaturi soalnya Nduk. Mang nyawer kok. Ya ya monggo yang punya Dewi Asmara. Terus ada Mangu ki lagu terakhir Mangu ya. Kita goyang kembali yang punya Novita. Bisa. Dulu apa isono? Cek cek.
kala bergelora. Hey, hey ah hey, hey ah hey, hey ah hey, hey ah hey, hey. Yo, hey hey. Menjanjikan sejuta indah. Hey ah hey, hey ah hey, hey ah hey, hey ah hey, hey ah hey. Ku menyamaikan benih cinta. Kita goyang keluarga bareng Merliana. Ayo deh. Haji Afro, yes Mustika Nada. Desi Elegi. Syair para janda mengabadikan cinta di para dewasa pasti tersentuh cinta. Menjanjikan sejuta indah. Kata hopya hopya. Ah hey, hey ah hey sengake, sengake. Kontrol sengake. Ku menyamaikan benih cinta. Semoga putihkan berbunga. Semoga panggilkan tercawan. Ku ingin hidup dengan cinta. Ku ingin selalu bersamanya. Menjanjikan sejuta indah. Terbit selera mengagumkan jiwa. Menyampaikan benih cinta. Satu tembang ada dari Asmara sama Aturan. Mas Aan, ini kan masih satu lagu toh, last toh ya. Ini dikasih satu tembang ada Bungsen Longso satu, terus Karonan Mangu satu, tadi sak rap ya. Oke, terus tadi satu rap ya. Oke, ayo yang punya Bungsen Longso tadi ya, kemudian dari Kang Mas ya. Iki jalukan nih Gondo, Nopita, oke yuk Nop. Iya, oke. Yuk monggo. Asai. Cik lu.
beda api wis kadung Sesok tak warai neh. Ya, oke, baik. Sesok ning todanan melok. Melok, ayo gerene. Ning todanan gimana? Sesok ning todanan. Iya. Alah, senengane ngono Ndok. Kata-kata buat Mas Togok, katakannya gimana, Mas? Duh. Aku kok nggak kata-kata. Ini spesial buat Mas Togok ya. Adike nganten ya. Alah kok iki dibodoni kok ya. Amen nganu ae koran-korannya lho Ndok. Masa. Oke, kata-katane untuk hari ini ya. Janganlah menyakiti kalau tidak ingin disakiti. Oke? Jangan mencintai kalau takut disakiti. Oke. Kita agak jeru ya, Ndok. Godhong karo, godhong kates. Wis nek loro kok di tresnani. Ayo mangga ini ada mangu satu ratus juga nggih. Mangga langsung diaturi. Kata-katanya buat ora tok Mas Togok tok iki ya. Kabeh ae wong lanang iki lho nang ngono ya. Spesialnya kanggo Mas Togok tapi untuk laki-laki semua ya. Oke, baik. Oke, monggo. Piye. Kat wis. Terus ya rusak dari dewe. Kita kayak Weli yang punya manggung. Bacaan dan doa yang mulai berbeda.
Jeneng suka aku dilalah suatu yang ndak ya, mulut suka kuwi, ngene suka paling suka tentang desa mene bae. Mengko yen kesuwen mundak kaduka karo benderone ya ndak ya. Oke. Ayo lungguh. Sing mulai sik tak kongkon motore ngobos kowe. Ora iso, mbok era tau mulai dhisik. Iya dek. Loh, lah dek ngancane kowe. Loh, susah iki bab apa ora payu rabi? Banjur. Lah kok mesake gak apa-apa? Alah, kowe iki rasa wedi karo bapakmu. Ora usah wedi. Saiki jenenge wong seneng ki ana solusi. Ayo Dak, mlebu Dak. Aku takon lawan. Wis cetha lamun bapakmu iki nampik lawan aku. Iya to. Saiki aku nang kowe abot wong tuamu apa aku? Nek pancen kowe iki abot lawan wong tuamu, cetha kowe bakal pisah kawan aku. Lamun kowe iki abot kawan aku, wektu dina iki ayo kowe bakal tak jak minggat saka ngono.